Perlu rembukan kondo-kondo gone makaryo kaya dene pakaryanmu kang nduk tindakake ana ing Pategalan, ana ing Pesawan. Dur kepiye kahanane anak kula nang? Nek kula kantun tindakake napa kersane bapak? Yo wayahe tandur kula yo golek tenaga kanggo tandur wayahe ngrabok kulo rabok, Pak. Dados bapak menika wong tani sik kula lebih kula ugemi coto carane. Ngene ya lah. Awake dhewe iki urip ana ing desa. Lah nggih. Mung sing dijagakke polwetu kanggo kacukupan ing saben dinane iku mung gone nandur ya ana polowijo, ana pari. Iki mbutuhke ragat sing akeh mongko. Sakpati ini mbokmu pinindut Gusti lah anenin kulawargo ini mengantarnya aku karo kowe karo lah adimu Lasmini. Dadi gone memetung rembukan apa wae pangupo jiwa kang ditindakake kebutuhan saben dinane kinggeng rembuk ya meng aku karo kowe. Lah nggih Pak ning ya rasa ngendikake simbok to. Aku dadi sok rasa semedot. Simbok ki gedhekke aku karo Lasmini direwangi jungkel jengklit neng petanen neng sawah neng Tegal. Nek mikir sing kaya ngono kuwi nggih Pak. Dadi rasa neng ati kuwi kok iso lakonku karo bapak karo Lasmini andang wae ditinggal simbok. Dadi nek simbok ki piye-piyekno kuwi ya gue Pak, simbok gue bener-bener sing nuwuh ke aku karo Lasmini. Yo, wis damar mancung sinumpet yang gembung. Bokmu kowe banjur kecocok atimu rumangsa kerontok-rontok. Lan aku dhewe, lamun kelingan ibumu iku, yo kaya kerontok-rontok wong durung rampung gon kumbutuwi antarane kowe karo adimu Lasmini. Ora apa-apa Pak, sing kados katen iku, aku dadi putrane bapak kuwi aku kepengin bantu bapak. Pengen bantu bapak neng Tegal sawah ketanen. Jadi usum apa wae bapak kantun apa ya perintah karo kula Pak. Saiki usum Brambang to Pak. Usum Brambang wis wingi sing sak pirangan kuwi ya wis salong tak tanem Pak. Terus banyu ya mung rada angel ya Pak banyu kuwi. Ya kudune urip nang parang pradesan iki kabeh lan kowe kudu sabar nggone nindakke perkara bab banyu iku pancen didum marang sedulur akeh iki kudu sabar. Kudu ngati-ati ora kesusu. Aja nganti ya kowe karo tonggo iki nganti kleru mung perkara banyu nggone nggunakake sing ora bisa sabar utawa gentenan. Nek kaya ngono wae kuwi tak dos kalih kula Pak. Iya. Mas
karo tonggo teparo sing petani. Aku yo iso pak kono rampung ndang aku nggone sawahe dhewe. Terus saumpama wis untuk gilir ya wis tak manggake kaya ngono kuwi pak. Apa wae tak tindakke dawe bapak. Yo ming welingku yo Astro. Gandeng bapak ki umure kesulak tuwa. Sing tak jagake bantu nyambut gawe nang Karang Pradesan nindakke gaweane bapak yo ming kowe karo adimu Lasmini. Nggih pak. Kula saestu pak. Gandeng keluarganya wae di kantun bapak. Kula kali Lasmini. Pokoke bapak kedah awet sehat lho. Dadi sepados kula kali Lasmini niku mboten. Yo mung muga-muga leh pitulunge Gusti aku pinaring ngono kuat. Nggih pak nggih. Lastro. Saiki aku kepengin ngrembug sing perlu tak rembug. Babakan adimu si Lasmini. Lasmini nek naliko dhisik adimu Lasmini iki seneng dolan, seneng merono mrene karo kanca-kanca, dolan seneng tonggo. Ning kok wetu dina iki akhir-akhir iki kok akeh ndelik nang sentong, kadang ora dahar. Wah, nganti kok priyayi dahar. Kadang nggih ora kerso hubungan marang kanca kancane ing tonggo. Kuwi aku kok rada pikirku kebak pitakon. Malah sing aneh meneh. Adimu Lasmini iki kok senengane open marang pentil pelem, pentil jambu. Iki perkara apa? Kaya bocah cilik. Kula nggih. Saka pelemmu kepiye? Nggih. Kula nggih kudu raos. Patang sasi kapungkur, kula tunggu manuk, Pak. Iya. Kula tunggu manuk. Piyambake pun usul. Lajeng Kang kowe bali mulai wae, tak tunggune. Saben meh saben dina kaya ngono kuwi. Lah kok mbasan saiki tetaneng sing saiki kok ora tahu gelem ganti aku ning sawah. Leres nomong Kang ndekake bapak. Bile sak menika malah ning senthong wae iku saben met nggih, saben medal malah mung kembul sarung. Lah iki aku tak kondo karo kowe. Nggih, Pak. Sedulurmu ku mung Lasmini. Sing tak jagake ngawat-awati. Yo milang mutitur marang babakan perkara wae iki mung kowe. Nggih, Pak. Dadi nggonmu ngomong Lasmini kudu sing ati-ati, yo ngawat-awati, aja nganti Lasmini iki ana apa-apa tumrap sing ora nyeneng tumrap keluarga ing kene. Nggih, Pak. Kula nggih boten kirang-kirang lho, Pak. Anggen kula ngomongi Lastri. Awake dhewe iki mung kari bapak. Kowe kudu bangun miturut karo bapak. Kowe kudu nek dolan yo sing bener, sing bener, ora salah arah. Kula ngantos ngaten menika, Pak. Sedaya menika karana kula menika dipun sepuhaken kalian Lasmini nggih saged-saged kula caos anu warah, Pak. Lah saiki ngene lah, Tru. Nggih. Lasmini iki saiki anane apa dolan, apa nang ngomong, apa tetep nang sentok. Nek kadose wae niku medal gawe ke napa nggih? Gawe. Oh, medal. Metu gawe unjukan aku. Nggih, kala wau. Ajeng kok sak lebet mlebeng leh wonten sentong. Wonten sentong. Nggih. Lah mbok coba. Mbok coba di celuk mrene kepiye? Tak takonane le ora metu pirang-pirang dina, iki kepiye? Apa nandang loro? Nek upama loro tak perlu ditambahake digoleke tabib apa kepiye? Kanggo musadani Lasmini adil. Loh nggo seneng nang sentong kuwi lho, kok seneng kerubungan wae. Dados sakniki tak parane ya, Pak. Aduh, coba celuk. Thank you.
Apa bener Lasmini kowe mau turu? Nggih, Pak, kula nembe rasa-rasen. Lasmini anak. Aku ki rak sakjroning batinku ngudara rasa kebak rasa pitakon adat sing wis. Nek kowe iki esuk ya metu karo Kakang Mulastro endang mung pategalan dolan nang tangga-tangga petuk kanca geguyon. Ning kok keri-keri iki rumangsaku kuwi iki beda karo padatan iki apa awakmu gerah apa ana sing tak pikir kowe njaluk karo bapak sing ora keturutan apa wedi nembung kuwi mbok bloko wae ana perkara apa kula ki mangkel ora usah wedi karo bapak kula ki mangkel kali Kang Lastro wingi sore iki kula niku ape pentil pelem ning pojok desa kae tekan ngomah tak goleki ra eneng paling dipangan Kang Lastro. Aku khawatir nek kowe lara weteng ya mangan pelem entah barang kuwi. Ya ben ta wis karemanku kok senengane iki ditekke. Karo meneh kowe iki wong wis gedhe kok kaya bocah cilik seneng mangani pentil pelem, pentil jambu. Golek iki pentil pelem. Weh, lah iki kok bocah kok kaya bayi wingi sore to Pak niki. Lasmini. Kula. Cak-cakamu kok beda karo umum to? Kula kuwi bingung, Pak. Kula awak kula niku nek awan iki kula iki kok rasane kok panas. Nek bengi adem. Apa mergo ora ndek kanca? Ki mboten ning kula niku ten mbuh kok niki. Dhisik iki sregep ngewangi aku kok dadi saiki urimen. Aku ki awane ning arep turu wae, Kang. Nggih, Pak. Ning ora mergo kowe iki duwe penjaluk bapak ora nuruti, apa mergo loro awakmu sing ngurung itu tombo apa pikirmu bingung kepiye iki mbok bloko. Kene kula ajeng tilem riyet. Wah, kok sik wae bapak di bali bapak. Iya wong bapake takon wong rampung kok. Ditokane bapak ngaku wae panane nek sak jenenge wong tuwa. Kepingine ngerti apa to kok dadi anakku mung gimpang-gimpung kaya limpung. Nggih, Pak. Pun teruske Pak niki pripun Le? Lasmi. Aku kira wong tuamu, bapakmu. Sak ilang aku kowe lanah to neruske opo gawane bapak nang desa ana nang tetanen ana nang pesawahan kanggo nyukupi kulawargu. Nggih. Ning kowe kok ketoke ora mentolo atimu kepi? Opo ono sing tak rasake muga awakmu lara? Nggih, kula niku nembe niki wau mboten patiya waras. Apa tak goleke dukun? Bendi peceti. Mboten. Upamu kok kaya iki. Upamu dukun lanang ta kok. Upamu iki didekekake gek men pantes ngono. Adem panen daluke kula adem. Kula kudu kemulan bukut. Piye Lastro? Coba adimu. Lah kok dadi kowe saiki kaya ngono to? Pas mini, las mini. Nggih, aku arep turu sikek, Kang. Kosek. Mbok menawa ana sing kudu di apa ya? Ditambani. Kowe matur bapak wae. Pak kula iki jane larane mung adem panas ah. Kaya ada sabune kok. Mbok coba. Coba, Pak. Ning ngene Pak, ning apane, Pak? Curiga karo awakmu ki ono apa iki? Bathara. Semantra anjen panjenengan paling pejuban dateng keluarga kula Bathara. Bathara lepat kula menapa wonten kedadosan menika ingkang tumanjuk dateng keluarga kula Lasmini, Lasmini. Anakku sing tak domo-domo mbok menawa besok bisa njunjung dhuwur marang jenenge wong tuwa. Kenapa malah ngerusak jenenge wong tuwa Lasmini, Lasmini anakku? Kula nggih mboten jarak apa?
Lastro. Iku sumbering perkara ning kowe. Kowe rak wis tak perintah. Awat-awatono adimu, jaganen adimu, yo kebab opo wae, yo keselamatan, yo njogo. Amrih Lasmin iki jenenge aja nganti kacurek ala marang masyarakat utawa ing pradesan kene. Lah ning nyuwampunten Bapak. Kula nggih boten kirang-kirang nggih kula caos pangertosan. Lah ning kowe Lasmin. Dadi lamun tunggu manuk kang kowe baliya mulih tak tunggune. Kowe do dakon nang dakone ndi? Ya kuat aja bener tunggu manuk, busa manuk, entuk-entukane malah entuk manuk gedhe. Lah yo lemu dran dakon nang ngendi jone nang ngalas ning sawah kuwi? Aku sone ngubuk kae lho kan. Walah, Lastri, Lastri. Lasmini. Kalek Lastri. Lasmini, Lasmini. Aku karo kowe mung karo bapak ditinggal sedo simbok kok dadi ana lakon kaya ngene nggih nyuwun pamunten Pak menika kedapun sinten Pak ingkang ngakoni dakon kalian Lasmini menika Pak coba takon ngono aku ora mentolo lah saya tak tekon tak takon nek aja nesu lah yo kaya kanan kaya ngene gebakar atine aku buang tuamu lho Lastro, Lastro. Barang iki wis gebajuk. Ya kudu ingkang alon. Karo ben Lasmini iki ngaku sapa satenane sing sesambungan tresno marang Lasmini nganti wani tumindak sing ora sak mestine ku. Nggih, Pak. Ora, Lasmini. Terus kowe tumindak sing nesta kuwi karo sapa? Ya karo piyayi Kakung. Lah iya mestine wong tunggu manuk kuwi gek ya. Karo sapa Lastri? Lasmini. Lho kowe Lasmini sapa? Karo sapa? Karo Piyagung opo karo wong-wong pradesan ini? Opo malah karo Wiyogawa-Wiyogawa kae? Mboten. Ta Wiyogawa ora iso ngopo-ngopo. Pak, jenengan riyen nek nate ngendika ta, Pak? Nggih. Nek kula upama omah-omah ki nek iso golek bojo sing duwe derajat lan pangkat. Ngoten to jenengan. Iya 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 iya. Aku mboten tau matur ngono. Monggo nalika kula tunggu manuk niku wonten Priyagung. Piyayine gedhe dhuwur, Dian Sahohan iki kok. Piyayine ngagem busanane nganggo leb-leb lho, Pak, kelip-kelip tengkrelip nika. Dadi mergo nganggo busana kelip-kelip wong gedhe dhuwur kok temonjo lho kowe gelem. Mboten ngoten. Ning nek kula nyawang rak kados ngendikanipun Bapak iki mesti piyayi Priyagung wong gendah busanane we kelip-kelip mase we. Dadi kaya Nayaka Praja. Heeh, Kang. Ngendikane iki Nayaka saka Katemenggungan. Nayaka saka Katemenggungan. Nggih, Pak. Tenan piyayine gedhe bagus tenan. Ajeng mundut garwa kula nek le ngendika ning nganti kula ngantek meteng semanten gedene dereng nate manggi malih. Ning karo kowe bloko jenenge apa? Rapi yayine iki sapa jenenge? Katemenggungan kesupan Pak ning cetha saking Katemenggungan. Nggih. Pun Pak, nika Lasmini sampun ngakeni. Nggih. Bilih piyantun ingkang damel wisunane kula kula men sami sak keluarga meniku piyantun Katemenggungan. Kantun Bapak kados pundi menika, Pak? Ngini Lastro. Nek ndelok tumindake Piyagung saka dalem Katemenggungan ing Sigali. Kuwi ra Nayaka Praja kok darbe tumindak sing ora pantut tinuludu. Nek upamu aku ora trimo banjur sowan nang dalem Katemenggungan ning awake dhewe iki ming atasi wong cilik. Apa kira-kira gune dhewe gugat ana ngersane dalam Katemenggungan iki mengko malah awake dhewe golek gawean. Tiang Kang, tiang cilik menika nek wong gedhe kudu diajeni. Ning nek tumindak nesta diwaneni, Pak. Ayo nang Katemenggungan, Pak. Apa lho selak mengko ayo Katemenggungan, Pak. Yo, yen ngono karemu. Katemenggung, kula ingkang sowan Katemenggung. Are
sedunipun Pak. Padha slamet. Pangestunipun Bapak pun putra Permadi Wilujeng. Estunipun kula badhe gumujeng lho Pak. Yakti panjenengan menika nyun ngapunten kados sampun pikun. Madosi dalan mlebet mawon kok bingung ngeten. Lah ya iku jenenge wong tuwa kuwi. Pendelangane wis suda. Kupinge ya suda. Kurang krungu. Kula pitados. Menawi tiyang sepuh menika netra pun suda, pamirengan pun suda. Nanging kula pitados menawi bapak menika piyantun ingkang wagis kita. Mila pitados minangka wiku. Minangka resi wonten ing Pakuwon Cemara Sewu mriki, Pak. Iya bener ngono. Bener ngono, Ger. Nanging aku mongso wis yuswa. Mengkone yen tak gadang-gadang besuke ya mung putraku siji kowe ya anakku sing tak gadang-gadang dadi ya dadi wong kang mengkone bakal disuyuti para sedulur-sedulur ing Cemara Sewu kene nggih. Sawetawis kula punangka putranipun bapak. Iya. Nampi saliring reh. Saya menika kanuragan. Saya menika reh menapa kemawon? Wirid napa ingkang boten kasokaken dhateng kula? Wiwit-wirid malah dihening lan sak piturutipun ingkang jinantur wonten ing bental jemur babakan tetanen lan sak piturutipun sampun bapak wedharaken dhatengken putra. Iya. Tentu kemakuan samangke sakata ngelmi ingkang kasokaken dhatengken putra. Kathah manfaatipun tumrap gesang bebrayan sesami-sami, Pak. Percaya, Ger. Aku percaya marang kuwi. Awit apa? Kabeh ngelmuku tak sokake marang kuwi supaya ning mengko bakal dinggo nyambut gawe nyukupi keluarga. Sapa ngerti dadi priyayi. Namung ewa semanten, Pak. Sawetawis menawi bapak midanget suraipun purworo warga sak kiwa tengenipun sak kanan kiringipun kukupan Cemara Sewu kados panjeritipun poro among poro kesmu kadang tani ingkang mongso menika, Pak. Poro kadang tani kados nompo bendu anggenipun pepanenan sudah boten kados adat biasanipun sing diluputke sinten wiku ingkang damel dina pranata mangsanipun pripun nampa kewolu malah tiba pas merkatak kabur sedanten. Lah ya aku rak mung menungsa lumrah nggih panguwasa ingkang murbeng dumati aja aku aja nyalahke. Namung kula ngiman kalih asmanipun bapak minangka wiku menawi sae mboten wonten pangalembono namung menawi wonten awonipun dipun kundamana kalian para warga namung ewa semanten jembaring manah bapak mugi benjang dados warganipun panjenenganipun bapak anggenipun ngemong para warga wonten sak kiwa tengenipun kukupan Cemara Sewu. Iya.
Ya pancen ngono sing tak karepke nggih. Aku wis tuwa, ringkeh, wis ora kuat. Paribasan mlaku wis nganggo tekan. Mula ya mung sliramu sesuk tak gadang supaya dadi sulih wong tuwa iki nggih. Ora. Pak. Kemenawi keng putra Permadi. Kepareng badhe nyuwun pirsa dhateng Bapak. Apa menawi kula tingali sawetawis Bapak menika kok kados boten rena ing penggalih. Menapa ingkang dados penggalihipun Bapak? Menapa wonten cantrik wonten ing Semoro Sewu? Ingkang damel dukanipun Bapak, ingkang damel kecewanipun Bapak. Ya setitik, setitik. Aku mau wuruh lan sedulur sak kiwa tengen kene ana ing padepokan Cemara Sewu. Cantrek pangut kok arep gonjak karo sapa? Bocah ucah ngendi ku mah. Lah kok terus ora ketok. Panut ku mah. Kuwi sing ping lorone. Apa kowe ya ora ngerti? Yen wong tuwa saya ringkih. Lah besok tak gadang ya mung Permadi. Lah apa ora mikirake? Jodohan. Mergo kowe wis wayahe mengko nek dadi Joko Kasep kepriye enggak? Dados Bapak lik kawit pun wonten seminggu lho, Pak. Pun wonten seminggu. Kula kalih mlampah-mlampah wong panggunge ombo. Ha iya, hooh. Pun wonten seminggu kula gatekake yen Bapak niku mboten rena ing penggalih. Dados namung menggalihake kula. Lah iya. Anggen kula dereng krama. Pancen wis milio kiwa tengen kene iki. Milio salah siji. Engko tak lamarke, Nger. Bapak menika wiku pengasian pelet. Ora seneng nggon pelet-peletan, ora seneng aku. Sedanten dipun wejangaken dhateng kula. Ning kok nggen pengasihan mboten. Sesuk ganti dina. Ya, tak tularke marang sliramu. Murih putranipun niku gampang jatuh kramanipun. Leng lantari pripun nek dados wiku kerih mersani anake. Yo nek donga kuwi mesti kowe percaya ora marang Gusti. Marang Gusti Kang Murbeng dumati. Yo donga aja pegat marang donga, Nger. Ora sanggup nggo aji pengasihan. Yo. Engko nek nganggo aji pengasihan kabeh tok kasih nyedak kabeh kepiye. Ajine tumapak marang kowe tok nake para wanita. Nek katut kabeh bingung kepiye? Ora. Napa Bapak niku dudu nggih mboten ajeng ancasan ajeng krama malih. Wis ora bakal. Ora bakal, Nger. Mekaten, Pak. Kepiye? Sawetawis pinangka gegejen. Milanipun anggen kula mboten krama ngantos dugi sepri. Jalaran kula gadah penganganan. Kula menika jejering priya. Iya. Bener. Ingkang gadah tanggul jawab kabetahan sawanci-wanci kula mengku wanita minangka jatuh kramani kula. Iya, iya. Menawi kula sampun bangun bali griya. Lajeng kula tasih kados mekaten. Keserakat anak bojo kula.
dados omonganipun tangga tepalih tentu mboten prayogi. Bener, bener. Milanipun mekaten. Bapak menika ibaratipun tok sumber. Enjang kula ngangsu. Siang pun kebak melih. Paribasan turah isi kurang wadah. Anggen kula ngangsu ngelmi dateng bapak. Iya. Sawetawis badhe kula sigek riyin. Anggen kula ngangsu ngelmi dateng bapak. Kula milih bilih wonten keparengipun bapak. Kula nyuwun badhe tindak dateng Kutogoro. Kula badhe pados pedamelan minangka sanguning gesang kula ing benjang sawanci-wanci kula sampun mengku dateng wanita, Pak. Ngono karepmu. Nggih, Pak. Seneng atiku. Ya, seneng. Nanging aja lali. Aja nganti kowe tumindak. Mengko sakwise kowe mukti. Kedunungan kamukten kang linuwe. Kowe aja nganti tumindak adigang adigung adigunung. Werdinipun adigang adigung lan adigunung. Tegese ngene. Wong kang duwe watak adigang adigung adiguna iku ngendelke kekuatane, ngendelke panguasane, ngendelke kapinterane, nggih. Insya Allah, Pak. Insya Allah. Menapa ingkang dados weling wekasanipun bapak badhe kula cepeng. Kula pecelaken ing jojo. Yekti bekti kula dateng bapak dados kegiatan anggen kula badhe ngupadi pakaryan wonten ing Kutogoro. Yo, aku sarujuk lan aku bakal mengestoni marang seliramu. Kula matur nuwun lan nedha nrimo dateng bapak. Ewon dene bapak mengestoni menapa ingkang dados niat lan krentek kula, Pak. Iya. Nanging aku ora bisa maringi apa-apa marang kowe, Nger. Ya mung sipat kandel iki kantinen kanggo sipat kandel menawa bebaya. Wis ngono kuwi. Kula pamit pangestunipun bapak ingkang kula cepeng sawanci-wanci. Iya, iya. Muga-muga kang murbaeng dumadi ijabahi panuwun. Thank you.
kayune munggah kok. Janjane iki saka ngendi? Ya, Jer. Aku iki jane yo nggoleki marang sirang. Nganti nggonku mubeng-mubeng. Prasasat ning taman iki saben-saben aku iki nilai ning siramu iki ora tau ngene. Ngerti yen to, siramu iki ning taman. Lah aku iki ket mau, ket sore. Ning taman kok malah ra ono. Aku ngerti. Lamun to diajeng kuwi ora bakal utawa ora gelem pisah karo aku. Yo mergo rasa tresnane diajeng marang Kang Mas. Yo ngono to. Benar, tapi ya mbok ya aja ilang-ilangan. Aku tapi kok piye to? Kene-kene, ke turu. Jan-jane kok kaya nutup-nutup iki ana apa to, Kang? Lungguh kene, Kang Mas arep kandha karo sliramu. Ana apa? Aku ki arep matur karo sliramu ning kok rasane ki ora tegel. Mergo rasa tresnaku karo sliramu ning kepiye wae aku kudu nindakake kewajiban. Apa sih? Ya kaya ngene iki sing marahi rasaku ki ora gelem pisah karo sliramu. Saben-saben sliramu ki ngendika utawa matur karo Kang Mas ki rajak gembreget ngono kan. Mbok ya bloko nek karo adine iki. Ora usah ditutup-tutupi kaya ngono. Ngene ya. Aku nampa timbalane Rama menawa aku kudu ganti yang besuke nalikane pun Rama wis lengser ke Prabon. Ning aku kudu duwe tetimbangan. Sing sesuk iki ya bakal dadi Mbak Yumu. Maksudnya kepiye kuwi? Arep golek calon Mbak Yuku apa kepiye? Heeh. Lah terus aku ditinggal dhewe. Lah iya, awake dhewe iki tak ya tunggal bapa, tunggal biyung. Iki ora pantes lamun to tresnane kuwi seje utawa ngluwi kakang karo adi. Cukup kakang, cukup adi ora tegus kaya tresno ketimbang antarane kakung karo putri. Ya jane ra apa-apa. Terlek golek calon Mbak Yu aku melu oleh ora. Wah. Koyo arep golek pinter. Aku tuh dhewe. Aku tak bujal dhewe sirahku nang omah. Pokoke nek ono apa-apa nang taman kene ra yo mengko aku makan. Utawa aku sing bakal kok karo sirahku. Lah engko nek aku kok tinggal terus aku dikapak-kapake ruang liya kepiye? Arep ngapak-ngapak yo sapa to? Awang kowe iki dadi adikku ki ora ana sing wani wis to. Wis sapa wae? Piatan ndur kono apa? Ya pokoke aku mau nek ditinggal. Pokoke aku melu, kakangane ndi aku melu. Arep melu tenan. Tenan. Wong ora nakal, ora rewel. Ora. Oleh aku entuk calon Mbak Yumu sing luweh kaya kowe, mengko kowe ya ora kudu ora ngeyel utawa manut apa sing dadi karepku. Pokoke arep kepiye wae aku melu. Jenang kula lali aja lali ali ali niki sulen kula aja dianggap sepele. Melu
loro gelo sedih rinten dalu ketok ketok enke wolo nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo jeneng Kang Mas kuwi ora tresno karo sliramu ya Diajeng. Ning iki mergo aku duweni jejiban sing abot kudu nyawi jek itu timbangane ya besok kan calon mbakmu. Jenengmu nang omah ora kena sliramu lunga lamun to sliramu ora caket karo Kang Mas. Ya wis Diajeng sajak ngaso sajak sliramu kesel gone saben dina lunga ya mergo mung goleki karo Kang Mas. Nek ngono kowe kepenak nggonmu ngaso Kang Mas bakal lumak ana ngendi papan gununge sing dadi ketimbangane kon Kang Mas. Sing ati-ati ya. Dadi senopati ana ing kraton Manggani. Abot sing abot awake kudu bisa ngrawuh. Mula awak dhewe kudu sing ati-ati. Ati-ati. Kisana. Ana ing papan iki kanggo nentokake antarane kraton Sigaluh karo kraton Manggali. Bener kan? Wis. Senajan torong taun kepungkur. Loro-loroning kraton padha nganakake peperangan. Akeh para banten, para kawula minangka dadi kurbaning negara. Banjur karepmu kepiye? Ini. Yen kena tak prendake becik. Bumi Maos ben melu kraton Manggali syukur bagi
Kraton Sigaluh Sisan dadi siji ning Kraton Manggali. Saya Kuncoro kekucah bakal tundaki. Rak ya kepenak. Bener Kandang. Jalarung peperangan iki bakal dadi prokamulo. Nanging aku duwe siji anyuna. Apa penjalukmu? Bumi Maos. Maos. Melu sikalo. Karepmu ngono. Sing tak karepe ora ngono kuwi. Kowe ngandhakake yen peperangan mono bakal ngrugekke negara ya kawulane kadadi Banten. Eman. Awake dhewe mumpung durung gebacut saiki wae manut Bumi Maos melu Manggali. Para kawulane sigaluh bakal tambah mukti dadi siji. Kraton Manggali tambah kekuatane. Kurang kepiye to? Ora suci. Enak bumi alpan manungkul. Iya. Yen ngono kowe ngejak Suloyo. Ngejak pirang dino wae? Ya. Ora bakal wedi. Ana ing papan kene kanggo nentokake. Kraton Manggali apa Kraton Sigaluh Kang Kuncoro bakal ngukup Bumi Maos. Ngejak pirang dino? Ayo tantang ini. Yeah.
kancaku wis keplayu. Yo. Senajan wis keplayu. Aku sing bakal nandingi kowe. Sabar. Kowe cukup tahu. Ayo, tutup. Thank you.
Singoprao. Wingi ngaturake Dharma Bekti. Ora liwat pujo pangasta wing Gendisa Tompo. Sanget ing pamundi kula Reki Anapati. Mugi ndadosno daya kekiatan kula wonten ing negari. Anggen kula ngabdi wonten ngarsa dalem. Iya, dikepenake anggen. Yen ngestu akan dawuh Reki Anapati. Tumenggung Galunggung. Inggih. Nuwun kula Reki Anapati. Masuki sowan. Inggih. Berkah pangestu dalem widodo sowan kula. Bekti kula kunjuk Reki Anapati. Ora liwat pujo pangastawa aku Gendi Sira Tompo. Inggih. Sanget anggen kula mundi. Bali marang Sira Singoprao. Inggih. Paring pangandika Reki Anapati. Kepiye anggonmu gegulang para prajurit ana ing Manggali? Apa ya wis samekta sak wanci-wanci ana parang muka saka Pak Moncanegara? Inggih, sak derengipun kula matur wonten ngarsanipun Reki Anapati mbok bling samangke wonten kalpatanipun nyuwun pangapunten. Sak sampunipun kula pinintados wonten ing Manggali pinangka senopati gulang gladis kabeng para prajurit lan ugi para kaneman wonten ing Manggali kula kinten mboten nguci wani mbok bileng samangke wonten telik sandi saking Padmancanegari kula kinten kecekap abdi dalem kula. Iya, Reki Anapati pakarang sing becik dinggo salawas. Inggih, ngestakaken dawuh. Semenoga kowe Galunggung. Inggih, kados pundi Reki Anapati. Pakaryanmu iki apa estok-estokake? Inggih. Sak kamat-kamat daya dicibahan kula sampun kula tindakaken. Mbok bilih Reki Anapati badhe nitip priksa kula kinten mboten badhe ngujuani malih. Yo. Yo ngono, pakaryan sing becik kuwi tok teruske. Inggih. Bisa ditulodo karo para wirane ngono ing Manggali iki. Inggih, ngestak kendhawu. Singgo prahororan kowe Galuh. Nggih. Kados pundi Reki Anapati? Sing dadi penggalih. Wis sakputra suwe Sang Prabu Puspaji. Ketek rong mangsa kuciwa. Jalaran anggone bakal nyawijekke bumi maos. Durung iso kelaku. Oh. Leres. Pangandika dalem Reki Anapati. Jalaran rong taun kang kupungkur. Manggali lan ugi Sigaluh. Anggenipun peperangan wedal punika dereng wonten rampungipun. Mila ing samangke awakipun piyambak renen sampun kaparingan kekucah boten sekedhik. Mila sampun ngantos kakang soho para nayaka sedaya ampun kebat kaprayitna ing samangke saged njagi tata tentreming negari Kraton Manggali. Ing Manggali kene. Yo yo yo. Pancen bener. Lan kowe Galunggung. Inggih, terus pundi? Apa kowe krungu kabar? Menono ing Manggali kene anggone perang kalah karo Sigaluh. Inggih. Mergane ngopo bisa kondhang kaprayonan ngono ning Pabarata? Punten dalem sewu Reki Anapati. Kula kinten sakderengipun matur kalian Sang Prabu, kula aturaken rumiyin kalian Reki Anapati. Iya, piye? Sambet kalian rebatan bumi maos. Antawisipun Kraton Sigaluh kalian Kraton Manggali. Keporo leres. Bilih sedaya para prajurit Manggali. Manggali. Ugi sampun ngimpun para prajurit wiranem nem-neman lari kidaning dadamel. Mila nang ya pati. Kasunyatanipun. Lamula kasunyatanipun iki kawon. Udana Senopati perang ning Manggali sedulur. Dan bisa kuburake Sigaluh.
langsung kembang abekti kula Sang Prabu. Tak tompo kanthi renaring penggalihku. Semanten ugi kula Sang Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula mugi kunjung. Iya. Pangestumu, pangestuku dadi siji mengko iso bakal ngrebut kraton Sigar. Yo niji, yo niji. Kalunggung. Iyi. Iki ning ngarsane Sang Prabu lho ngaturke dharma bekti. Oh iya. Punten dalem sewu Sang Prabu. Ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjung Sang Prabu. Pak Tompo Temenggung Galunggung. Iki kepenakno anggonmu lungguh. Ngestok kan dawuh. Sungkem bekti kula kunjung Kang Mas Prabu. Iya ni Mas Pusposari. Penakno anggonmu pilenggan. Nyuwun sewu Sang Prabu. Nggih. Yo. Pinten-pinten dinten menika Sang Prabu sajak legek ing penggali. Menapa ingkang dados penggalian Sang Prabu? Yo. Perkawis peperangan rong tahun kapungkur kalian kraton Sigalih. Tentu kemawon kathah para prajurit ingkang gugur wonten ing palagan. Nggih, panjeles. Pramila saka pangrasaku kraton Sigalih bakal ngimpun bakal duwe kekuatan saka prajurit lan bakal ngangkat Senopati. Malah kebenaran. Malah kebenaran. Kraton Sigalih dibrangket dadi siji ana ing kraton Manggali. Leres pangandika dalem Sang Prabu. Jalaran para prajurit wonten ing negari sampun sami asoring yudo. Mbok bilih samangke menawi wonten Senopati enggal ing samangke saged dipunalangken wonten ing negari saged njagi tata tentreming praja dalem. Iya, Kakang Patih. Kados pundi Sang Prabu? Miturut penemumu, sapa sing arep bakal diangkat diwisuda dadi senopati? Miturut pemanggih kula menika sinten? Awit senopati menika kedah ingkang gambeng-gambeng lan cukat rengginas ingkang supados ing tempe wingkingipun saged dadosaken Sigalih lan bumi maos menika saged dados tunggal wonten Manggali dadosaken puncara dalem Sang Prabu Puspaji. Yo. Iki leres Sang Prabu. Nggih. Sak sampunipun sami peperangan prajurit Manggali ketinggalipun sampun gambeng-gambeng anginipun ulahkan kridaning didamel angin kasunyatan sedaya sami kawon. Pramila semoga Sang Prabu anginipun ngangkat utawi milih misuda senopati kangge wonten ing kraton Manggali. Tumenggung Prahara mekaten Sang Prabu. Kados pundi Rekyo Nopati? Miturut kowe sapa penemumu sing pantes dadi senopati ning perang ana ing Manggali? Oh nggih. Sak derengipun kula matur wonten ngarsanipun Sang Prabu lepat cih nyuwun pangapunten. Rayanen para prajurit senopati wonten ing Manggali menika sampun pilih ingkang gambeng-gambeng. Ning ewa semanten angsoring yudo. Ning saking petang kula ngawontenaken yen menika senopati enggal mboten wonten malih namung rayi dalem. Pusposari. Kusmringayu Pusposari. Inggih. Kakang Patih Widargo. Inggih, kados pundi Sang Prabu. Tumenggung Singa Prahura. Nggih. Lan Tumenggung Galunggung. Nggih, kados pundi Sang Prabu. Aku sarujuk yen diajeng Nimas Pusposari diwisuda dadi senopati mandegani perang ngluruk ana ing kraton Sigalih. Dang budhalo ganti busana Nimas. Dawuh dalem Sang Prabu menika panjenengan kedah nindakaken.
ing samangke sampun was lan kuwatir. Ing samangke Kyono Patih lan ugi para senopati badhe ngawat-awati Puspasari. Sang dalem sewu Sang Prabu dipun tindakaken kemawon. Senopati wanita menika bebasan kribetan nyamping kepanjangan rikma. Menapa nyumpang punten? Iya, aku ngerti apa sing tak karepe. Senajan Nimas Puspasari kuwi putri. Slirane Puspasari kuwi wanita sing wis dibula mentah olah kanuragan lan olah peperangan ana ing kraton Manggali. Dadi aku percaya karo diajeng Nimas Puspasari sing bakal mandigani perang rebut ana ing kraton Sidi. Nggih, monggo Sang Prabu. Kusumpanengane Puspasari. Nyun ngapunten. Menika perkawis katentreman negari. Monggo kulo aturi nyagai menapa ingkang dados aturipun Kang Mas Danem. Awit Manggali menika mbetahaken senopati ning perang. Ingkang sepados tembe wingkingipun saged kuncara Kraton Manggali menika. Punten dalem sen. Menawi menika sampun dados katetepanipun Kang Mas Prabu, kulo namung saged ngaturaken sendika. Bagus. Kowe bakal diwisuda dadi senopati lan bakal ngrebut Kraton Sigaluh. Aja nganti ndadekake kuciwaning Sang Prabu Puspaaji. Ngestokaken dawuh Kang Mas Prabu. Milah dalem kula suwun. Milah dalem kula suwun. Gandeng menika sampun cetha lan sampun diwisuda. Kusumaning Ayu Puspasari dados senopati ing perang. Pramila semoga kula dherekaken Gepak perang wonten ing Sigaluh. Tumenggung singa prahara. Tungkaten Nimas Puspasari. Sampun aliteng Manggali. Rayi dalmeng samangke kula ingkang sreget kemane wonten ing bumi Manggali. Tumenggung galungguh. Bareng tumenggung. Monggo kula atur dhayaken. Manjing wonten ing Sanggar Pamuja. Ayo. Nimas Puspasari, ojo khawatir. Ya. Koko Prabu Puspaaji nungko lan ngawat-awati lakumu. Monggo kawula dherekaken Sang Prabu. Monggo Sang Prabu. Thank you.
Batine para penonton iki. Ora, ora kok ketoprakit mau kok mengono wae iki kanggo dagelan ora to. Wah, yes. Ning aku terharu, aku ora pati ya. Karo apa FKKB. Imogiri. Ora tau sepel, ora tau latihan. Wah. Pak Lurah mempunyai lek dandan kaya Sugriwa. Wah, nek ra dandan bagus bareng dandan janplek kaya yoker. Weh, mbok ora sing seneng aku ngenengi perasaane. Oh, ae kancae ana dadi lurah aku dadi dagelan ya kowe iki. Lho, rumangsane iki njur dagelan iki njuk ngopo? Lho, dagelan iki ganjarane gedhe. Dadi lurah nek akeh tonjokan meng mumet ndase. Aning jeneng jenenge ngabdi karo masyarakat iki ya kudu sing ikhlas kok. Iya. Ora kaya kowe. Iya. Wah, aku tenan ndongake tuku cabe nang Surabaya. Apa muga-muga FKKB tetep jaya. Oh. Yagane wuh, kowe ngerti pimpinane Yoga? Sapa? Dalang sapa nyono? Dalang sapa nyono? Oh, wah, iki apa iki? Apa kuwi? Wah, untel-untelan kaya ngono jebule. Wassalamualaikum. Alah ya ampun. Kertas pirang-pirang kok jantan pono kancane. Ayo golek. Iki ki niat ora ta iki? Ayo diwaca. Oh. Kancane keri. Saking sedaya karang taruna badhe nyuwun lagu lali janjine. Weh. Menika kedah dipun pinangkani nuwun. Isa Bu. Eh. Ki ana meneh. Matur Pak Putut. Saking sedaya ketua RT. Wah. Wonten kader wetan nyuwun gendeng. Ra iso maca. Iki lho. Gendeng. Oh. Gendeng lan sewiwinipun edayae teka. Wah, pirang-pirang ana meneh kok iki ana meneh. Iya apa? Iki apa iki? Matur Mas Surono. Kula saking grup Jatilan. Udo pideksa kajor wetan. Yun lagu Pudang Kuning. Gubuk asmara. Waduh, nyetel kaset wae iki. Waduh. Matur Bapak Putut lan Bapak Surono. Kula saking ibu-ibu PKK. PKK. Wah, pas banget ya. Saking ibu-ibu PKK badhe nyuwun pepeling dipun bawani. Matur nuwun. Yang di bawah ini ya di bawah ini iki kono kok ndelongi saringa apa? Iki lho. Matur Bapak Putut lan Bapak Surono, kula saking ibu-ibu PKK badhe nyuwun pepeling dipun bawani ingkang tanda tangan yang di bawah ini.
Wes, iki sing di bawah ini sing kono. Bu, oh Ibu PKK apa pele nggih, Bu? Iki sing iso-iso sikik wae ya. Hah? Sing iso-iso sikik. Ya sak karepmu. Ora ana apa-apane kowe kok. Loh, ora apa-apa nang kene iki gone dhewe kok. Dhewe iso. Duh, iki hari kebangkitan nasional. Wih, diperingati tanggal 20. Bu ya apa? Ngerti aku. Nah, hari Kartini. Selikur April. Pendidikan nasional. Tanggal loro, kowe ngerti. Eng, tanggal siji Suro geblake mbokmu. Ngawur. Nggih niki sing selindro riyen nggih, Pak, nggih. Wis sik, wah. Pinuwunan akeh metu. Ora entuk omong jur mingkon nembang, wae. Ha iya ora apa-apa. Ana mingkon nembang wae mbok nanggap campur sari. Iya. Ya dilakoni ditinding, Pak. Nyuwun gendeng. Slendro, slendro. Slendro. Senajan wujute mung peksi. Agawe taline pronto. Dialon-alon. Alus manis nang samake kemang aku kemang ale gembil agawe taling pronto goleki podang dae po bunga piku nyandik wah gah aku nang lu ngapa ayo tak terus lekar ama apa nih nyanding kena kanggo topo Bang.
hari kebangkitan nasional iki tanggal 20 Mei. Tanggal 20 nek tanggal 2 mau. Tanggal 2 Mei hari pendidikan nasional. Oh, takon kok sing angel. Oh nek tanggal 20 ki dingetanke apik lho. Coba kowe sing nembang. Oh, tanggal 20. Yo, piye? Tanggal ping 20. Apa lagi? Mei. Ya. Kumreka. Kumreka. Jiwane. Manuk blekok nyucuk yuyu. Ayo. Ayo yu. Terus. Jamin cok wong ayu mengko muda rusak pikire tanda nono piye akalmu kuwi kelingan ora yu kowe wis ganti mano bleka e daya e teko iki daya e teko dadis ya buyu. Waduh iki akeh apa ajarane daya e teko ya